Genti kono lho. Pose yo ada wayahe kok le senengane kok. Ya, Mbak. Kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya dari. Sing lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Ya hati jenenge ya. jodoh kan. Rasa digagas omongane tangga. Ancene Nyat kita omongane tangga ki pedes. Dhewe iki padahal wis dadi keluarga serasi lho. Heeh. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku. Kak goblok. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono keluarga serasi to. Nah, dhewe iki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, nek iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana.